Oke, welcome back ya, kembali lagi ke petani muda bro. Hari ini kita review saja ya, karena kemarin sudah kita kocor. Ini banyak yang layu bro, mati ini, mungkin kebanyakan air atau gimana. Pokoknya itu dirawat ya bro. Ini rada alumi bro, rada alumi. Jangan lupa yang baru bergabung, like, comment, subscribe agar kalian tidak ketinggalan video-video petani muda ya, khususnya pada tanaman sapi. Ini besok pas wayah nanti angel boleh jipuk minai. Saat lagi langsung lemah, ke ono media tanam, ke ono plastik, ke ono ini langsung lemah bolo. Jadi mungkin angel lo jibuke. Paling akan banyu ibu lagi bendina tak cor, jadi paling akan banyu terus dolayu. Nek sing gak nggo banyu aman bolo. Mesti kanggo banyu itu langsung lemah kayak ini. Iku kan gak nggo banyu. Kalau yang di botol-botol ini pakai air bolo. Jadi seandainya ora dicar mah rapopo. Tak sate we bolo banyune. Paling banyune kokean nih bolo. Kena sinau bola nek gak ngene iki ra paham. Terus meneh nek nyemai kudu diwehi media tanam bolo. Media tanam mesti kaya plastik apa godhong gedang ngene iki ben tandurane iki njipuk gampang bolo. Nek ngene iki piye le njipuk? Nek ngene iki gampang, sing angel iku nek ngene iki lho bolo. Iki termasuk tanduran rada lemu-lemu iki bolo. Iki lumayan nih rada lemu-lemu iki. Wae dirawat ae. Niki ora alum-aluman bolo. Sing dalem iku sing ana sing ngisore tak wehi banyu iku nang botol-botol bekas iku. Aqua. Nah iki gak ono bro. Sing gak wehi banyu aman ya. Tandurane panggah oke. Yo klereku iku mbiyen teko nandur bolo. Iki ya mah dadi lemu-lemu ane tandurane iki lho bolo. Iki mah gurnong wadah wafer tak kethok tak wehi lemah iki bolo. Urip. Bendina ngene iki bolo kegiatane nang alas ya wis. Umume wong desa lah. Wong alas tandur sapa ngerti dadi rezeki ya bolo ya. Oke, mungkin untuk review
Semacamnya cukup sampai di sini dulu. Semoga videonya bermanfaat. Sampai ketemu di next video selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.